Desta Irama Music PSB SM Prima semut tansah lami lelewane milangeni mas ngeritu nolong rasa tresno sun gondo saiki wis bisa kontrol. Desta Irama Music You
kudu nolong rasa tresno sun kondo saiki wis bisa kontrol. Jumpa bersama keluarga besar Desta Irama Musik pada kesempatan siang sore hari ini bersama keluarga besar CSB juga SM Prima Audio. Ditunggu request atensi dari para tamu semuanya, juga dari Karang Taruna nanti ditunggu ada mungkin nanti ada yang mau menyumbangkan suara emasnya bisa bergabung bersama Desta Irama Musik. Sebelum ada atensi request masuk, nanti dari vokalis Desta Irama Musik akan mengaturkan nanti satu persatu koleksinya hadir pada kesempatan siang sore ini bersama Desta Irama Musik. Ayo geduk, ayo. Koleksi rumah acara. Penyambut kayak disik, ya tahu. Juga dari Karang Taruna nanti ditunggu atensi requestnya, juga nanti ditunggu ada yang mau menyumbangkan suara emasnya nanti dipersilakan ikut bergabung bersama keluarga besar Desta Irama Musik yang bermarkaskan di Tempel Rejo, Teguhan Tempel Rejo Mudahan Sragen Nasri di bawah asuhan Mas Dwi Harjanto.
Oke baik, terima kasih Diajeng Ayu. Ada satu buah lagunya koleksi dari Desta Ira Musik IC Teru telah diaturkan pada kesempatan siang sore hari ini. Masih ada satu, yuk. Kedua Kartika, diaturkan satu koleksinya karena belum ada atensi request masuk dari para tamu semuanya. Terlebih untuk Karang Taruna nanti ditunggu atensi requestnya untuk memeriahkan. Nyanyi Dewi. Nanti ditunggu. Oke, nanti kita dari keluarga besar Desta Irama Musik, kita nanti maksimal selesai di jam 3. Masih ada waktu 2 jam ke depan untuk teman-teman dari Desta Irama untuk memberikan satu nuansa, untuk memberikan kemeriahan pada Wali Mater Orus pada kesempatan siang sore hari ini. Buku
Oke baik, terima kasih Genduk Kartika. Satu koleksi telah diaturkan bersama keluarga besar Desta Irama Musik. Untuk yang berikutnya dari adik Cika yang mau menyumbangkan suara emasnya. Mana adik Cika? Ayo. Ayo ndek rene ndek. Jessica. Lah aku yo manut mau sing ngajani aku rene mau kok yo. Yo, mana adik? Kajange iki lho sewan. Ayo nduk, kene gendong Pak D kene ya. Yo, Tang, ibuke ben nyanyi sik, tak gendongi. Dikancani nek gak wani dikancani. Yo dikancani. Yo, Tang, yo. Sik. Anu Bu, niki putrane. Lah rek koyo SMA ngono rek wis di anak. Putrane. Ajek enom wis duwe anak. Yo sedora. Kajange lho sewan. Mriki yo rene sik. Iki sing arep nyanyi sing ndi? Ya ayo rene yo. Lah sing gandeng iki aku ki yo gandeng. Ayo Pak. Nek kok putrane. Lho ngapusi urung di anak niku yo. Lah nggih. Ya lagunya apa? Aku lagu kok sak-sake ini lah. Lagune sak-sake cok. Tak tunggu balimu. Ya, yo. Emang masih merantau nang endi? Oh nang Kendal. Oh alah tinggal merantau tibake Mas. Tak tunggu balimu. Lagi aku yo nyambut gawe iki lagu duet tapi duetane enten mboten dari Karang Taruna. Oh iya kene Mas Manten rene. Iki dulurmu. Oh dulure gak apa-apa, nek ora dulure aja. Dulure gak apa-apa. Dang Mbak. Ji. Ping pitu yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal gandoli lungamu ninggal aku wis lilo yen sliramu lunga. Senajan dodo ngepet ing lara, aku ragu asa nanging sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Muga sliramu ra citra senajan ada ing kono, sliramu tansah gumanten ana ing mripat lan dodo. Udahlah tak tunggu balimu.
ing tresno aku kudu sabar nerima serahkan saja pada yang Ya nambah lagi, mosok wong sak lagu tok. Sik ngantene lagi salin Mas Jari. Ra iso ubah Jari. Salin. Heeh. Yang kobeng iki wae kok ya. Engko bengi wis beda saline. Oh alah. Ya ki sak lagu kas. Ayo. Mbak Cika, sak lagu kas apa? Siska awak pembuh angel men. Apa Bu? Mbak Siti wae malahannya. Oga iki si tongkas ngono. Juga nanti ditunggu dari Karang Taruna. Ini belum ada wakil yang maju ke depan untuk ikut memeriahkan, juga ikut nyengkuyung.
Baik, terima kasih luar biasa Mbak Jessica. Direwangi anake dimong wong lho. Lah iya. Kuwi aku sing kuwi asline anake sapa? Buyut, putu. Ambuh. Mas Agus, mari ke sini. Yo. Salam kangen. Ya duitnya pilih sing di, sing ready sing di. Juga nanti Pak Kurmatan, Pak Nardi, nanti derek sesekaran. Nah. Nggih, matur suwun medalipun nggih Bapak MC. Nggih. Dan salam kangen nggih Bapak MC nggih. Nggih, siap. Sesarengan Desta Irama. Mbak Iga. Seraginan. Desta Irama. Sabenku nyawang fotomu, piye wae biyen ate andung tresno bebarengan ning gedung amba. Monggo diajeng. Saiki ada papan hartane aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni hae hae Pripun Mas? sip guys. Panyuwunku mring sliramu rangana tangise ati lewat angin manjit dalu moga dina liya bisa ketemu. Sesarengan Desta Irama CSB video shooting soalnya apa diajak SM Audio SM Prima Mas. Iya. sabenku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen nate andung tresno bebarengan ning gedung amba. Monggo diajeng. Saiki ada papan Heh, heh, heh.
sakjane yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu talakoni hae yang meriah ya Diajeng monggo Diajeng ditelaske Banyuwanku ring sliramu rungokno tangise ati lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Video wedale wirunggan Bapak MC. Oke. Disukani Wiso Tresno nggih. Nggih. Gantos boten Mas. Manut sing MC ini niki. Nggih. Dan selamat buat mempelai berdua nggih Bapak MC, Mas Sahrul dan Mbak Nida. Mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dan cepat dapat momongan pastinya nggih. Iki ora kena dirasakne ning salaman ya entuk. Oleh salaman ya boleh. Sesarengan Desta Irama Wiso Tresno dan juga CSB video shooting SM Prima juga audio. Sumuruping surya wayah sore mendung katon leliwangan kaya barengi atiku rasa gelo tembang tresno ilang muspro monggo Diajeng wis dinasti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tak topi kurang pas ora Diajeng. Sampun pas oh, Mas. Sampun pas nggih. Mboten pas nggih dipas-pasne ya. Goleki ya. Monggo Diajeng. Pungkasane tak trimo lelagonku. Senadyan kare jroning ati. Muga Gusti paringi pepadhan. Kabeh lelagon urip iki. Sesarung
video syuting. Jangan lupa di subscribe ya. SM Audio Sound System. Sumurukan surya wayah sore mendung katon leliwangan kaya barengi atiku rasa gelo kembang tresno ilang muspro monggo diajeng. Opo pancen wis dinesti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tak anggepi hae Pripun Mas? Sak Jose, Sak Jose. Desta Irama, nggih. Dan nggih, selok tenan. Selok Monggo tenan. ditelaske, monggo. Pekasane tak terima lelagonku senajan bareng jroning ati maka kasih paringi pepadang kabeh lelakon urip iki. Sampun Nggih, Mas. matur suwun nggih Mbak diajeng. Nggih. Nggih, matur suwun nggih Bapak MC. Jemanun Mas Agus kalih lagun sinarengan keluarga ageng Desta Irama Musik. Penghormatan Pak Nardi wau pundi Pak Nardi. Monggo Bapak. Jenengan riyin mengke baru menika. Monggo. Ini rata gandeng kok gak maju. Oke mangke saking belakang sing tunggu wedang saking Pak Jundet nggih nyuwun tambal ban. Nggih, matur nuwun nderek dedonga temanten kekalih tansah dipuring kawaring kamulyan lan ugi sak keluarga. Amin amin. Niki Ya Rabbal gandeng sing Alamin. kagungan dalem niku Bos Treasure Mas. Nggih. Niku dipun garap lesung Jemengglung ngeten pripun? Heeh, sik co radio gak. Lesung Jumengglung. Nek gak ready nggak apa-apa, ganti yang lain. Ready? Oh ya. Moga bareng-bareng mriki. Mengki rombongan keluarga besar ngubar ki Mbak Yatin yo maju bar iki. Oh ya. Nanti Pak Suwito juga ada Mbak Yatin, ada Pak Jundet. Nanti satu persatu pokoknya derek ngegengaken. Yuk. Mas Adam, Mas Fadi ready yuk. Lesung Jumengglung, Desta Irama, music.
lesung tumengklung manetar mangungkung tumandang ngebek bisa jone prang desan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok lesung tumengklung nulimbal-limbalan lesung tumengklung manetar mangungkung tumandang ngebek bisa jone prang desan tok tok tek tok tok krung tok tok tek tok tek tok krung tok tok tek tok tok krung tok tok tek tok tek tok lesung tumengklung nulimbal-limbalan lesung tumengklung manetar mangungkung tumandang ngebek bisa jone prang desan tok tok tek tok tok krung tok tok tek tok tek tok krung tok tok tek tok tok krung tok tok tek tok tek tok. Nggih, matur nuwun. Monggo Mas Wito. Gantos Pak Suwito monggo mriki. Mbak Yatin nanti dipersiapkan dulu lagunya. Pak Suwito dulu. Nanti kan setelah Pak Suwito. Sambung Wanci Dalu. Nanti dari Karang Taruna ada gala-gala. Siap. Muri lestari
Mendah paya yen to sida urip lan andika mesti padha mulya terlahir putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kang wis rono Ambekan riyen, Pak. Monggo. Mendah paya yen to sida urip lan andika mesti bagya mulya terlahir putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kang wis rono. Matur nuwun. Sampun, Pak. Pak Wito luar Pak boten biasa. saling kalih kula riyin, Pak. Mikir salim.